bengi-bengi guys ketekan paket kilo ngono aku sewepi bengi-bengi kon. Ayo di unboxing oleh paket opo aku. Kowe ngerti jam piro iki? Jam setengah songo, jam 8 liwat. Yo, ketok opo ora ketok ya. Ayo di unboxing iki jane oleh paket opo aku. Mak, delok teater iki jan menggoda bener. Oleh paket opo to jane aku iki ya. Oh alah, iki to. Paketku teko guys, iki kowe ngerti apa ora? Iki celana jin. Nah, iki to. Duh, ya Allah, secantik iki guys. Iki standar ya guys ya, sing standar. Standar sampai ngisor kene iki gedhi. Heeh, jahitane ya Allah, secakep iki dan real pick banget iki to. Iki apa jenenge melar. Kaine kandel ya, jahitane katingane apik len. Rapi. Len, ya ampun. Iki apik banget, guys. Iki ukuran 32. Nah, neng kono ana pilihane juga ya. Gawe bebe gede-gede, kayak bebe sing swidak 70 ana ning kono ya. Iki. Lan iki apik banget guys ya Allah. Ndang, wis tak sematno ning ngene pojok kiriku. Klinge tak sematno nek kepingin podoan ngene iki karo aku ndang. Wis tak sematno linge ya. Tak ngene pojokan kiri, ndang. Murcek iki murcek banget gawe kaum mendang-mending kaya kita-kita iki. Iki murcek banget tenan tak kandhani kowe. Nah, wis to apik-apik. Ya Allah. Sila ya teko kono iki. Tak pindahin ning kene. Aduh, ada geblak-geblak. Nah, iki ketok ta. Dan wis aja iki biru donker. Iki polosan ya, guys. Enggak enek serut-serute, enggak enek kubas-kubase iki. Iki wis to, ndang cekoten. Kena rego piro kowe? Beda akun, beda harga ya.